Nyanyi patak musigar ngono. Dia nyekolane adik. Kendani pakku mulai mo. Wis to. Di pakku moron. Pak, lha iki kita dhuwit kok iki. Jaluk. Lho. Iki duweke pake muga apa? Aku nyanyi aku saya. Leraimu bocah di ngisor ya Bah. penyanyi iki lho. Bah. Kuwi kok duwe dagangan iki, Vokal, dagangan GPY. Kok yo malah Pas iki 150 pas iki. 150 patak musigar ngono. Yo, 125. Nek nyanyi sisa Ayo, apa? Ayo, Nyanyi yo entek. Wes, Rasa ayo. nyanyi-nyanyian. Ayo. Goblok kerep. Goblok. Bayi ning ngisor kono. Gene duwite. Kok iso ibu duit ana gulane Kaya. apa enggak gue nyanyi Ayo nyanyi nyanyi wong loro. nyanyi patak musigar ngono dia nyekolane adik lho duite Ayo nyanyi wong loro lah wis. iku nek malane gak iso waras Nyoba ngene wingo malane Nyoba wis ayo. blok ora ngono Nyanyi ketok LCL. iku gawe ciki Ya gila. bener raimu lho bener blok ora ngono Pak, ayo nyanyi lho. Wis wong ora iso Tukang engko tak golekne utangan kok. utangi Iya Lha kak. terus dijagane apa? Baumu loro iki sing didol. Ngono lho. Bau rempi kok. Wis tak ndang ayo. Rasa reno-reno. Serasa nyanyi. Telek nyanyi. Aku kena prank kowe syukur. Yo. Duit dagangan. Pak aku kena prank.